Assalamualaikum Om Boy. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Dre. Halo. Jahat kau semua jahat. Sampai niki lapo sih Bu karo aku, Bu? Sampai niki lapo? Gak apa-apa. Lah kok ngono? Yo gak wong aku lho mbek Cimpluk yo gak apa-apa. Ya sih. Apa? Mas Boy yo gak apa-apa ya Mas Boy ya. Kau gak apa-apa. Sama ndek perasaan apa mbek aku Mas Boy? Gak ada perasaan apa-apa kan Mas? Enggak, ya biasa kayak seneng ketemu Bu Edi itu nang ati ayem ngono. Ya Mas ya. Iya. Ibu juga. Cimpluk juga ya Kak. Juga. Lah kok Andre kok saya dhewe nambah aku. Wah, Dre ini puasa Dre, nggak boleh punya pikiran sirik, iri dengki. Iya. Lah mau nyopo lho enak-enak nang arek-arek. Lah nang aku gak enak. Loh. Ayek. Itu bukan ayek ya. Itu papaku bukan ayek ya. Yo. Aku wis takon api yo. Balenono sih, Bu. Malam, Dre. Loh, gak enak balenono lho. Selamat malam Andre, ngono lah enak. Kok ndine? Wong enak gitu loh, saya dengarnya enak. Kamu dengarkan enak, Bro. Om Boy. Oh, berarti telingamu sing gak enak, Dre. Enggak, masuk dari tadi. Selamat malam, Andre. Loh, enggak. Dengannya Cipu sama Mas Andre gitu. Iya. Halo sayang Cimpluk. Apa Udi. kabar? Alhamdulillah baik, Udi. Oh, baik. Assalamualaikum Om Boy. Waalaikumsalam Sehat ya? warahmatullahi wabarakatuh. Sehat ya Om Boy. Alhamdulillah sehat. Selamat malam. Selamat malam, Andre. Terima kasih, Bu. Dre sama orang tua kok gitu. Ini puasa. Saya Kok yang sopan. Iya, jak suka suudan tak karo wong. Lah yuk kok tanya kok bentak-bentak gitu yang enak. Bunyinya loh, Mas, bunyinya ini loh dari tadi kok. Kamu sendiri selamat malam Bu Edi. Ngono lho. Selamat malam, Bu Edi. Dolak ngono. Halo. Api-api kok. Anu, Mas Andre ku mbo yo. Sensitif. Kenapa mbak aku kok mesti ngono ya? Iya, sensitif. Iya, sensitif gak oleh, sampe lagi dapet kan. Iya, oleh takjil mau. Ternyata dapet takjil kan tadi Iya. puasa sama Mas Andre ya. Iya, puasa saya. Ya lho. Sehat ta Mas Andre? Sehat. Loh enak ngono lho. Enak, iya enak. Iya, sik tas iki Mas enak. Lah mau? Mau gak? Apa mau? Ping pindho gak enak. Ping pindho gak enak. Loh. Oh, jaluk ping 5 ta. Iya, puasa pertama ya Mas ya. Nggih. Lancar Bu ya puasanya? Alhamdulillah. Oh, percaya. Kalau sampean saya percaya karena apa? Bentengnya kuat. Loh, Iya. benteng apanya, Mas? Lu Keimanannya. iya ya imannya, daya tahan tubuhnya ini kuat. Kandane kuat, ter kuat. Sak oyot-oyote ya kuat. Kira-kira dadi catur ngono aku benteng. Iya. Pione, Mas Boy Perdana Menterine. Heeh. Mari ngono. Cak Andre ku Carane. Aku sapa, Bu? Jaran. Kepada no jaran. Kudane. Kamu kuda. Sayang. Gak apa-apa tapi aku wani kok karo tetut. gak arek wis iso muni R Mas. Oh, wis. sudah bisa. Pinter arek. Cuma gak pancet gak iso muni S. Tikus gak bisa tetut. Iso ya Kalau ratu tikus ngono gak iso ratu tetut. Ratu tetut. Berarti ngomong R sudah bisa. Udah bisa bicara R tapi ya gitu. Tolong. R-nya enggak bisa. Tolong kalau gitu Ciplu ikut diajari Bu. Cek iso ngomong R. Ngomong pinter ya pinteng. Ya, Cimpluk iku gak apa-apa Mas, masih anu ya, masih gak tapek pinter tapi lak pinteng ya Bu. Siapa pinceng apa, Udi? Cipu pinceng kok. Iya. Andane kok. Gak kayak Mas Andre Iya. ku. Gelek diketeng polisi ya. Iya, iku ana tuwek ya pelat. Polisi ya kan polisi. Ngomong gak gelas. Gelas. Batakep dari gak gelas. Kurang tahu digawa polisi. Soale wis kuwek. Ayo hitungan Mas. Oh, ayo. Ditarik. Sekelelek acara hiburan
Ojo katik tukaran apa maneh kerek-keren. Akeh kanca jelas nambah seduluran. Sing suka kongkirenan kono manggon nang kuburan. Cocok ya Mas ya? Cocok. Cocok, Dre. Enggak. Duh. Ya apa? Iya, Bu. Berarti sing sirik atine ancene Andre. Ya, iki ketara iki ana sing ngucul situk Mas, kabeh dirantai iki tok sing ngucul. Bisa ngono setan. Kabeh dibelenggu setan dibelenggu. Andre tok sing ngucul. Gak mempan dirantai. Pati manggil setan. Pak, aku nggak mau deket, Pak. Ah, ini bentuknya aja memang gitu. Bukan. Aneh ya, Bluk ya. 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 Tarik nafas sih. Semangat, Bro. Mari oleh 5 juta ya. Iya ta, Mas. Iya. Aku minta uji. Sampeyan niku oleh bocoran teko sapa? Sepeda uji. Mas. Sepeda Oleh bau. disyukuri oleh gaule. Oleh 5 juta percaya. Temen arisan. Arisan apa? Arisan apa, Mas? Wah, hasilnya dagel. Kandhani Bluk. Wong iku timbangane senengane apa ya mbuli kancane iku ya wani banyol ngene iku Bluk. Dagel lagi oleh 5 juta. Bu, ya melok Bu komisi Bu. Ibu mau di sepeda bau. Iya beda bang. Si Bluk mau dibelikan sepeda bau ya. Ya mau sepeda bau. Terus Mas Ande njaluk di anu ya digawa polisi ya. Iya, kawan koalisi. Iya. Berarti kalau Bu Edi ini yang uti ini beli no cipluk sepeda, berarti yang utinya itu sudah Pinteng. Iya. Mana ya Mas ya? Iya 5 juta rek. Enak. Iya. Oh, tapi ya dibagi lah. Mas. Dibagi ya. Kucingnya aja 16. Kita ini kebersamaan Mas. Jadi kalau ada apa ya, sekiranya prestasi itu kan bukan punya sendiri ya. Oh iya. Iya, jadi satu tim lah. Tapi nyontoh jam 3 ngono sampean. Apa? Loh, ya apa? Ade kan, Gurune. ade kan sama niku ketara dilapori Cak D. Males aku ambek Cak Del iku. Ini loh Mas Bintang, Bu Edi ayo ngadakno buka bersama anak yatim. Iya, mari. Monggo. Iya sama oleh 5 juta ngono Bu ya. Aja muni ngono. Loh, ya 2,5%-nya. Untuk beramal. Pokoknya tak syukuri sampe lah gak ro asline ta. Tak ceritani ya. Ausya. Dungan diganggu ae ta. Loh, enggak lah, Mek. Kok nek aku suwe ngomong kok ana sing ngilokno lho, Mas. Ngomong kok suwe men garai bosen ngono. Mak, tapi seneng kok Bu iki sampean oleh 5 juta kita. Andre seneng ya, Andre? Aku seneng. Ngecipluk. Seneng. Saya ada sepeda bau. Ada. Oncok iku ya seneng kabeh. Aku seneng kabeh arek. Tahun ngarep digiring nang Madura, Mas. Oh, api. Iya lomba nang kono. Wis ngejak Pak Dul. Aku justru menghindari Cak Dul kok. Mana ya, Mas? Ayo tarik. Kanggo sing seneng yuk bareng-bareng ngrungokno. Sing gak tapek seneng radiomu patenono. Iki wulan poso aja suka dolek dosa. Terus wah kecantol. Isone cuma ngilokno. Mlebu jajal entos sapa. Penyare telu cempluk Cak Andre karo Mas Boy. Masih sampai bengi tetep akeh sing ngenteni. Contone Bu Ani suwe titik dadak Revi. Apa wingi bengi nyandak-nyandak Bu Edi. Arek iku guru tak laminating. Oh, maksud Ono gaene lho lapo aku kok candak. Aku wis turu Revi. lah katanya Tidak kok tahu. lah tidur kok denger Bu. Iki mbok tok bojoe. Sampeyan jangan salah ya. Pecinta setia segelelek iku lipat oleh turu kuping tengen. kuping. Oh, berarti ini yang uti berarti orangnya Pinteng kok. iya. Masih Mari ngene. apa? Nek Bu Ani nyanyi kok gak tau disetelno suarane hewan. Apa? Nek Bu Edi nyanyi gak tau disetelno suarane hewan. Nek Bu Ani kok mesti disetelno suarane sing ono sing mbek. Uji mau tak? Ayo, lah apa ngono
nyandak aku iku fi. Mburimu. Astagfirullah. Anak setan, Bu. Dibelenggu ya Ucul. Itu namanya kreativitas tinggi. Oh, gitu loh. Saking cintai karo Bu Ani ya Mas yo. Iya. Nek menyanyi gak mbok setelno apa-apa berarti sampean gak sampai cinta mbek aku ya Mas yo. Ya bukan begitu. Sampean cintai kan mbek Bu Ani ya Mas yo. Bukan sama cintanya Bu. Kalau Bu Ani itu perlu pendamping. Ya apa ya? Di backsoundnya. Ya background suaranya itu kambing gitu. Lah Bu Edi ini gak usah dikasih background. Wong wis Kenapa, Mas? Siapa? masa tak omong Andre. Siapa? Bu iku ya Mas Andre wis Iya. gak dikek backsound, gak usah dikek apa-apa wis keren ae. Iya. Diumbar aja ta. Enggak usah nek Bu Ani itu perlu variasi. Harus. Biar ada variasinya dikasih suara kambing, mbek. Lah Bu Edi ini enggak Nggak usah. usah. Enggak usah dikasih suara kambing. Kambing. Wong Bu Edi dhewe. Wes. Bu Edi dhewe. Bu Edi dhewe apa, Mas? Kayak Lanjutno ta, Mas? Cok tanggung ngono. udah kayak apa? Lu Andre sing ngomong, aku gak. Aku gak ngomong. Gak usah ngomong Plu hanya perasaan aku. Jangan perasaan Uci. Itu yang ngomong Om Andi bukan Cipu. Ayo, wong Bu Ani nek nyanyi ku backgroundnya aku lah ngerti ya Planet Animal iki ya. Iya. Ono suara apa ae ya. Ayo. Ya sak karepe lho Viwo kreativitas Iya, penyiar. kreativitas. Terserah, lha apa? Lah Bu Edi. Kamu iku mending ya mlebu minggu terus request lagu Nini Kardila. Nah, Terus sama kirim 6 temen yang ulang tahun. wis Wes ngono tok ae enak. Cipu. Tugasmu lho dhewe wi. Anu ngapalno ulang tahun wong sak Surabaya ya. sampai ngapalno wong mati. Iya, tapi memang kita ini kadang butuh teman yang kayak Oh iya kayak Mas Revi ini penting. yo tukang ngelingno Mas. Oh iya kadang apa teman dengan teman deket aja ulang tahun ya karo. Mas Revi loh sing jauh deket tahu semuanya. Duwe catatan. Mas Revi gak tahu mulai soal bendino marani wong ulang tahun ya. Ulang tahun. Cacatnya Karo Mas Boy iku ya Pluk ya aku karo Papa Boy iku lho Pluk. Berapa puluh tahun kenal iku. Mosok ngapal aku. Mas Boy itu ulang tahun 5 Mei ngono mosok ngerti aku. Iya Mas ya aku nggak tahu ini Mas. Bu Edi ini ulang tahunnya 4 Maret ya. 4 Maret, Mas. Kalian balen. Apa lah? 4 April ya. 4 April gak ero aku ya. Kandani, gak ngerti sih ya. Aku ya cek ya apa ya aku ya menyesal iki tanggal 4 bulan 4 aku tanggal 5 bulan 5 jadi kok kembar siap ono sing loro tanggal 2 bulan 2 tanggal 3 bulan 3 sudah mendahului kita ya Mas ya. siapa Bu? Ada ya pedene Bu. Oh sing iya arek iku Bu ya iya. Arep Bu Siti kan 3. Tanggal 2 bulan 2. Iya. Bu, ojo. Ini yang tanggal 4 bulan 4. Tanggal 5 bulan 5. Biasa diurut ngono ki, Mas. Lapo Mas? Sampeyan ora apa? Mandi 6 bulan 6. Tak ganti Mas tanggal 5 bulan 4. Sampeyan iya Mas tanggal 4 bulan 5. Ya aku tak ganti tanggal 5 bulan 15. Bulan 15 gak ada Papa. Tanggal ya Mas ya. Salah ono ae. Ana Plu iki kanggo Cimplu. Ya. Aku wingi ketemu Cimplu nang pasar Turi. Umek melek lambi sampai suwi gak mari-mari. Riyo sik sawi dadak lambi dia nyari. Bareng tak takoni tibake Andre sing ngajari. Iya. Ngandri nanggone PGS kenal kabeh. Kenal kabeh kancaku kabeh. Tuku klambi kan gawe riyo mbek Andre dulu. Heeh. Plu nanti gawe Plu. Oh, jawane kok riyo Cimplu klambine wis elek dek sik anyar ngono lho. Iya gak apa-apa biasa. Aku tuku sing akeh sae, Bu. Lho, tuku sing akeh sae yo gak apa-apa Mas, sampean yo. Ya, nanti ya unjung-unjung nanti lebaran kamu tajak Mas Andre. Ya. Sampeyan tuku klambi, sak celonoe sak klambine sing sae sing akeh. Kok mari ngono unjung-unjung ngono omahe Pak Dwi.
Nang Pak Dwi kono. Yo, nang kono nang Mojosari ya. Oh, tak tole, Bu. Aja, nanti tak ajak kamu, tak ajak ke Kemana, Cipluk, Mas Andri tak ajak Ya. ke rumahnya Bu Edi aja. Oh, pas ono iku, Mas. Manisan apa, Mas? Blembeng wolu. Lu sik apa le? Suku iku, Mas. Iki sapa sing ngandani manis? Oh, enak kayak kurma rasanya ya. Ya, ini pokoknya bisa, tapi enggak semuanya bisa kok Mas. enggak Masih tak urut. bener iya. Enggak jadi iya. Ini karena Bu Edi orangnya Pinteng. Ini Mas, bikin sesuatu kan dengan cinta gitu loh. oh iya. Berarti enggak dengan tangan, Bu, dengan cinta. Kita bikin itu kan ini tujuannya mau dikasihkan siapa Oh, gitu. Lek, aku gawe kira-kira tak kekno sampean ngono Mas. Iya, Mesti dadi, tapi nek giliran aku kepengin ngekek panut gak tau dadi. Gak tau dadi. Kok bisa gitu, Ting? Ya sesuai dengan amal perbuatannya sing jangan dikei ya. Gak panut ngono gak gonceng maneh kok. Masih bocor. Gak bocor. Kampase kobong gonceng Bu Edi. Mas, sampean itu nasihatnya itu tak turuti tibake ono temenan Mas. Sampean niku koyo ngerti sak durunge winarah ngono. Lho, Bu. Sampai ya ke rumahnya Mas Harun. Ngono kan tak tanut ya. Iya. Tibake ane banku gembos bocor ya Mas. Lho, ono hikmah kan? Iya, ono hikmahe. Terus akhirnya ditempel Mas Harun. Bocor piro, Bu? Yo, aku kan gak sempat ngitung bolongane to. Iya. Bocor piro? Wis soalé gak melu nambalno. Iya. Wis Pokoknya ditempelno Mas Harun. iya, pokoknya gonceng Bu Edi itu Siap-siap bocor. sabar ya nek gak rantene pedot. Ya iku ban bocor. Kan yo apa Mas, mesine panas beluk. Ciplung guyune koyo ngenyek ngono ra. Aku tuh. Yo, kan waktu itu cimpluk kan ya di tempat kejadian toh. Iya. Jadi gak panas sampai bingung. Apa nih yo? Aku ngene, aja muni ngono kok Cak Panut, sawangane aku kok pembawa sial nemen aku. Nelongso. Iya, nelongso. Padahal tujuannya seneng-seneng ya. Mbok sampean iki apa sih, Bu? Sumpah aku wis gak ngerti Mas. Ya Kene kemarin aku kapan-kapan tuh kono tumpakno pesawat aku tak terjun dhewe. Lho yo sampean kon tajak numpak mobil ya ngono. Iya. Gak iso Nanti gembos. Enggak gembos. Napa? Ngelepas safety belt gak iso. Sampeyan aja ngelek-ngelek koncone. Pak, kebanyak. Gak ngenyek asli, Bu. Iku ya apa iki? Mas, iki nyopot ya. Tidak maesong nang ngene kono, Blu, nang Adiasa, Blu. Karo Cak Panut aku sok diumbar gak iso benano iku e. Sabuk pengamane. Gak bisa. Oh, gak gitu. Jare Cak Panut Jarno, cek Karino jero umbareng. Apa? Ini Apa, Uci? jari Mas Adam dicoba, Bu, numpak sepeda motor trailku jari ini. Ya, tahu bagasinya Om Sadam. Iya. Ya jan Mas Adam. Jan iku nang nggone apa nggone iku lho Mas Padang Pasire Gunung Bromo. Iya. Wah, gelundung. Coba kayak jajan sepeda motormu nanti gak rusak yo hebat. Kan jombat. Aku kadang-kadang ya ngono lho. Aku iki males ngerek melok apa-apa kok nyusano kanca dadi ilok-ilokan itu. Gak melok ikut kakek sing kangen. Melok iku kok Melok ya. Kalau aku uripku sampe suwe-suwe tak tinggal lunga nang ngene Irak gak balik ya. Melok TKW, Bu. Gak delik nang banker. Ya gak oleh putus asa, sampeyan itu tetep banyak yang membutuhkan, Bu. Iya. Ingat Memang kucingnya. Mas. Banyak yang membutuhkan lah. Kita aku tukang umbah-umbah. Loh, artinya banyak yang membutuhkan. Sampean itu bukan berarti harus disuruh umbah-umbah. Meskipun di rumah memang kerjaannya umbah-umbah, masak, kora-kora itu memang kebutuhan ya. Memang Bawaan, Mas. Iya tugas dan kewajiban. Pancet dadi babu nang. Iyalah ya, bulan puasa barangkali banyak salah ya Mas ya. Mohon dimaafkan ya. Mudah-mudahan Cimpluk Mas Andri. Iya. Puasanya diberikan lancar. Oke. Nanti lebaran banyak rezeki. Amin. Kalau saya ngomong gini kan cuma bercanda ya, Blu ya. Iya. Ya, kalau saya ngomong gini kan ya pastilah bukan disengaja ya Om Boy ya. Oh iya. Ini aku ngomong ini kok asli, Ndre, temenan. Pancet ae sampean iki bukan mau.
Wis dinteni lali-lali wis baleni maneh. Coba grafike Tyson Bluk. Lah paling iku detake gak karu-karuan. Kayak Om Jack kemarin ya Uci. Kak Mas Andre, saya kan gak biasa apa yang PLKC kan ya ndak lah. Ndak. Iya, saya kan cuma guyon ya kan. Ya, kayak kata-kata yang lembut-lembut itu guyon Mas Andre, tapi yang kasar itu asli gitu. Oh, ya, lah temen padha ae, Bu. Iya, selamat bertugas. Salam buat semuanya. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, makasih deh buat siapa, Bro? Uci Aji. Oke. Radio Zaza.